Aduh Raden, sampun tumindak kados mengaten. Ora sah kakehan gunung tanpa guna parat. Apa kang katon? Pusaka parang Garuda pusakane Raden Samba. Cujah diadamu Sirna Margalayu ayu bakal manjing anggane Raden Samba. Nuwun mangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dateng mubal babaling kanepsa ning kados mekaten sumangga kula mboten badhe awal dateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madu Bronto. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Ndorowati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Rung saya gempung penggaling Sang Samba. Midhanget aturipun Sang Madu Bronto arkatak ngunus curiga. Ginegem wani ponang curiga wasta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madu Bronto kalane jagat gawaning para dewa. Kaya ana prakara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabakendang kapracondang. Wah! Anakku ger, anakku Abimanyu. Ya mongko wis sing dadi kekuatan ning wong tuwa. Kowe aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus. Aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu. Abimanyu, nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang abet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe angka Wijaya Abimanyu anakku. Sidem. Awe kena mas disilat meringwan jagad karono sirantondo kawe sisaning bisono sono sinawong lamlo kustumas setantun lambaing budo jenantur putur katilo tulot-tulat merabdeng baradio minur sitong upo mepramis koro karono giyoti men jaman buruo benar ditameng lalu tomeng kateka pasaran ibu bito tan mundeng geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murwengkoto sebebian dumadining wayang purwo purwakani gondoli narik urututing boso dungeng gunung omusiroso yen inarasaya karaos mulat sariro hangroso wani buruhing diriroso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pagliran ya iku sejatine mriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darumi angkartika pinurbaga drating kawasa sarira trihanyutri bawana para tekeng duksina gilir gemandi temanda dipetang aling dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinram buntil jawabati ngrembya dadya padhang ing kutu-kutu lan atoga bulan wana meh brondo dadya pranan tanpa jalan padhang trawakan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat
mungging jagat witan dumungup-mungup mungging hararib gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusangi pangarko katon semebelak kanan giring abangis menjenar kabar bawas menari sangi bang basonto tanem tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kena melanggan danu kasir dan prabancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi denirar sangu kaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah berdoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane saman yang nopi rembagan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon mohok dengan ini berpapat lor kidul hitan kulon nari jagat kang sam rebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diri tatano yang ngemadhani kekungin rojo ing astino yang gajah hoyo yang liman benawi yang kuru janggolo para mongupur kali satu setanantu kali sawitan jangka petigo krono negoro ngastino dimati sangking kulo kulo bebanjaran singa sopan tuyo benawi tinampio mbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing risik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing salak baksi lawet yang sarang burung wong rugi pasir antar sasono jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanun tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo meratun do bengi subur pasitan mabur satengah itu nandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit linggak linggok lampaing itu yang ngemiji saking sendang-sendang bening tertani ini nepi noro poro pelayuti nabi waduk bendung-bendung kinario hangelin sawah yang patah galaning noro kismo wakil pangulang tetanin bebasan tan ono bumi sajeng kangkang solo satya dinanduran tanah tuwa kang ora kapitan yo badari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi kategane nunggu kula wijeng ngarepi gugodongani ambiyet woi nganti kaya mangling manung wit-witane pola kependem pola kesimpar pola gumantung satya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono joko ya pitiwen sangsang remboko lamun jangak gelar panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggu kinanjing palang labet tepi saking tindak turut dono cuti sambil sayek seko kapia karo luhuri nuso bongso tuwe negari ngestino wono kumimbangin gunung hanggung merinak somreh alestari rom tumurun trah tumerah sadio tatu reguregani lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo santo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jati ning jijiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto orso karso hamba barkaryo gengin binasa ke negari ngasun oleh kosun oleh kenganjik parang jaman kencono Tanjung kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah rimah karto toto turah harjo dasar negara gede obori padang jagat tidur kukusi turto ado kuncarane turto kasus sering monco projo lah sin tentu mau ingas to bisa raning hati projo ingas to nomorang nucap noto sona maning sang noto doso raning sepuluh nomawes mestani jejuluk sanoto prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitono ya Jaya Pitono ya Gendari Suto ya Dasratmojo ya Sangtri Pamangsah ya Kurawendro ya Sangkurupati ya Sanoto Prabu Gondoryo Rasa juga lengkap dan yang gambar orang montro-montro sipate ngubodoro yaya sanggiwang batoro kuwero diwaning kesugihan yang ngejawantah kayap sanggaring puro biodo manggung tanggung joko paloro ingin sambil ngambil pacaran ke prabun hingga yandir melabar
sanggaring para kawula nayaka punggawa mekambir mlebar yaya samudra datan petepi dewa sanggaring para anung manung tungling brajeng astina ingkang sampun kepareng nyerepepeh nyerepepeh pindha soto metalangan suku jangku teken dodo mabukuh susilastawa menika to arane sang nindya mantri muka parsaning praja ada dalem ing palasa jenar Arkira Pati Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati nadan sampun kawis tinggal kempong pira jambul wanen kladuk yuswa parandene pinarcaya ngasta badal wakiling sang Bupinata krana gunya wasis pranata sanggaring para kawula mila hanggung cinaket dening lenggahing sang Bupinata ing Ngastina Prabu Duryudana Pati Haryo Sengkuni mangraken nujum parang para praja Ngastina pandhita ing suka lima ya ing suka panca peparap dah nyewang Durna ya begawan Durna ya sang Kumbayana pandhita buntas kawrisi dipaningae sabarang pangandikane dadi turta kasun ngan kasekti linangkung kula dhateng muka langgut dhateng guruning sangya para sata Kurawa sang dama begawan Durna mengkeraken senopati gegedhug tetanggulaning kewu Projeng Astina Nalindra nganggo sangat dipati Basukarno ya Basusena ya Surya Putra ya Bismantoko Nalindra Sakti Kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinulo menter tinumbak bengkung jinudu putung Sanarepati Basukarno mengerahkan Rayinoto Satrang Tirto Tiradri Hari Karto Marmo Bingbingan der blabar sangganing para naiku sampeyan gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul dadan pasawa babon kathah para simba ing alun-alun habuta gendera rontek umbul-umbul kekiter hanen danu yayahi mondhe mong selabu paing megar mung jamur barat mong serendeng tumbak ing rangkape kejati ngarangi mongso ketiga kalandene katingal didhem jinemat daning pasewakan sedaya kaperbawan wingit mimbaning sang nate Ngastina Prabu Duryudana dadak sakeling mangke kawis tingal rawuhipun Nalindra Mandaraka kapernah mara sepuhipun nata ing Ngastina sang nata Prabu Salya ya sang Narasoma priyosa minggah madyaning Gatulaya giang rangkul ngayanipun ingkang putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana sigra lenggah jajar kelawan nata ing Ngastina dadya gurawala ninggalin nata ing Ngastina Prabu Duryudana mulat rawipun ingkang rama kita-kita ngajane lenggah ingkang rama sigra merwani pangandika nata ing Ngastina Prabu Duryudana dadya kemangulo jeneng pangandika nata ing Ngastina ingkang dereng kababaring lisan sretenon ning pasewaka sono maneka warna Miteng Udyono Miang Panjra Sarwaromo Nek noro
Pranyo kang so merat kenyaring teco sisiring tatet tung tung wimbo kekondom re sasmintaning sun jagat wasesaning upadara paman paman Hari Sengkuni ayo ndadekake kagiat pengenira si paman marira biji wonten ngajengan manira paman mati ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Duryudana miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan pun ing ngabdi pun Patih Hari Sengkuni saestu tumaratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi kadidene Ron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka nggir keparing ingkang bapa cumadung dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina paman ploso jenar nggih kadiparan anggen si paman ingsun percaya menunggu tadi batal wakil yang sun merangoto toto lagi di negari Ngestina mulut yagi maturo marang maniro samendang ujungan itu dengan karempit paman Patih Hari Sengkuni nyawa-nyawa jimat kulung anak Prabu menawi paduka miji bab toto lagi di merojo sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saka kapiyak karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridani ngamprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepuk kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bumbung raos sing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggen nira ngadeng ngarsaning manira paman Patih ploso jenar kula nun anak Prabu sampun mboten kirang prayogi
pisuanipun ing abdi kepatihan ing Ploso Jenar nggir kawula nuwun. Bapa Ngrembadurna. Sarawujeng andika bapa ing Sukalima ingkang putra ing Astina ngaturaken karaharjan. Arawujeng andika wonten Prajaga Astina bapa Ngrembadurna. Bapa ing Sukalima. Ah, Astaka Swala sila bertapa swal gimbal sumarante sumarante hawela hawela. Lanu ninggih nggir. Tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sawan kula. Namung kemarin kau ingin bapak ngaturakan putih pangastawan ibu ingin bapak kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana kula dambi hakaryo bumbung raus yang mana amawahono kabagian yang lahir batus kula mboten langgung kasih kecakno angin jangan dikolenggah bapak Ngerbanduna kula naknan kula naknan samun batin kirang prayogi pisuan ibu ingin bapak yang sukali pemontering datul ya negari Ngestina dinten sak mangke menikah nggir miwah kakang Prabu Karno yang awonggo mugi kasih kecak noh angin jangan dikolenggah wonten mati aning datul ya negari Ngestina kau prabu Karno Basuseno yayi samun batin kirang prayogi pisuan ibu ingin rokok yang awonggo namun kemarin ngukulah ngaturakan salam taklimipun yang ngerokok kunjuk ngerso paduka Yayi Prabu Kadangkulah Ngestina Yayi Prabu Duryudana kula tampi hakaryo bumbung raos yang manaipun yang ngerayi mboten langgung kasih kecak noh angin jangan dikolenggah kok Prabu Karno Basuseno sampun mboten kirang prayogi pisuanipun yang ngerokok yang awonggo apa dinesiro Dimas Karto Marmo prayogakno ngeresia di ngadep ngarsanipun kakang Yayi Karto Marmo lho iya diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuanipun ingkang ngrayipun Karto Marmo namung dirilan sak sampunipun kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk sandhapodo paduka Kanjeng Koko Prabu ndak tampa si adiatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestri pun kakang tampanono lan meratakno mring kadang ingsun para soto Kurawa ing padhang gandung sebo lantah tanan poro kawulo nayoko punggawa jangan dia neng bodo sahur manuk jeneng manirono diamba barake wikati neng pasewakan awlok dodori menopeng sampun batu kau dawahkan batik lo candi ngo jimat koko prabu semban kulo nun mangge romo prabing mondoroko sarawu batu ku romo prabing kang putro ngaturakan pasegan ponokrami kunjuk sandap bodoh paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu jagat wasisaning ubathara wayatur jagat inggih nggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka anggen paduka ngaturaken pasegan dhateng tiyang sepuh akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka namung keparung ingkang rumo ngaturakan budyo pangastawanipun tiang sepuh kulaturi nampinggir anak kulo anak Prabu Duryudana kulo tampi kulo cancang bujaing weni dumawaing wijang rumo keting werdaya saestu anda dosa kencah yonur cahyo daging rah kayuwanan ingkang mekaten rumo Prabu ingkang putra ngaturakan panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dinten samangke paduka rumo Prabu keparang rawuh wonten negari Ngestina mituruti menapa ing sampun laturaken lumantar nawala bilih rek lenggan sak mangke kula hampuyungi dhateng rawuh paduka Rama Prabu Mandaraka jagat wasisaning ubathara wayah putra jagat nggir wonten timbalan ing adau sasampunipun ing Rama nyurasa nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Rama ing Mandaraka kumejot raos ing manahipun ing Rama ing Mandaraka dene dinten sak mangke jengan diku anak kula ing Ngestina nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka anak Prabu wonten menapa dene kadingaren ing Rama dipun boyongi sowan wonten negari Ngestina menawi wonten perkawis tu munten kababarna menapa wonten ing pasewakan negari Ngestina menika mangke badhe ngrembak tata kaprajan miwah negari Ngestina menapa wonten ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun anak kula ing Ngestina nggir wiwit saking negari Mandaraka prapta negari Ngestina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka kejawi namung enggal kula nampi sabdanipun anak kula ing Ngestina inggih mekaten ing Rama ing Mandaraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna
Mastuti Sabdo Tomo Diko anak Prabu Ngestino anak kulo Duryudono monggo klatri yang babarakan ingkang sejati pasewakan menika ngrembak perkawis menopo ger anak Prabu Duryudono dadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra Ngestino dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Rama Mandaraka ger kulo sampun titip getih setetes daging setampel anak kulo Banowati sampun pinengku minangka dadi garwa Ngestina mila sampun ngantos anak Prabu menika miji dhateng sowanipun ing Rama Mandaraka ing Wancirina nadyan ing Wanciratri kulo mboten badhe selak monggo latri paring dawuh ingkang tetelo wonten menapa dene jeneng ngandika anak kulo Ngestina ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanatan ingkang sampun nggih Romo wonten timbalan mboten kandika nyono-nyono ingkang putra Ngestina dinten sak mangke nglampahi lelampaning mboten kekirangan namung kula menika selaminipun gesang dereng nate saged anampi wujuding kanugrahan namung mboten kanyono-nyono wonten ing dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker nalika kula mapan ing ndra kula nampi sasmitaning dewa bilih dinten samangke jawata badhe matedhaken wujuding wahyu inggih menika wujuding kanugrahan ingkang nami wahyu cakraning rat Rama Prabu jernyatanipun kula menika dereng nate sesambetan kelan wujuding kanugrahan kula badhe nyuwun mriksa mbok menawi Rama Prabu Mandaraka saged ngawuni ngani wahyu cakraning rat menika menapa lan dayanipun menapa tuwin ginanipun menapa tumrap ingkang putra Ngestina menawi boten kelintu miturut alokipun para ingkang sami mangertosi mbok menawi boten namung lepatipun ing Rama Mandaraka nanging ugi lepatipun para brahmana para pandhita resi ing sami ngendikaken iya mrai ngaten cauk cakraning rat menika mujudaken wahyu ning kanalindran mbok menawi mekaten nyuwun sewu lajeng jawata ingkang anipun paring sasmita menika kala wau menapa namung nyasmitaken menapa wonten dawuh sanes saking para dewa Rama yu utawi kanugrahaning dewa cara menapa ing kedah kula lampahi lajeng menapa ing kedah kula tindaken supados wahyu menika mangke saged manjing hangganipun ingkang putra Ngestina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka ala dalah ha jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora nuwun pangapunten nggih leres kandikanipun anak Prabu Ngestina anak kula mantu bilih jeng andika sampun tinuding dening para jawata supados angupaya wahyu menika tegesipun panjenenganipun anak Prabu Ngestina menika sampun katarimah gesangipun ketitik mboten wonten alindra sanes ingkang sinasmitan dening dewa kejawi namung anak kula Ngestina menika satunggiling kanugrahan mila mboten wonten cara sanes kejawi namung kedah ngupaya wonten pundi dunungipun wahyu namung kula nuwun pangapunten wahyu menika dumawah wonten ing jagat menika ingkang kedah nampi sak ngertos kula inggih menika namung pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungso menika ingkang kedah nampi wahyu sabab jarwa dosaipun wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang pinaringaken dhateng titahipun ingkang sampun saged nglampahi gesangipun kanthi sae netepi kewajibanipun kanthi sae tegesipun yen dadi ratu ya dadi ratu sing becik yen dadi patih sing apik ya dadi pendhita ya dadi pendhita sing becik menika badhe nampi kanugrahaning dewa ning nuwun sewu tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama Mandaraka jeng andika kok pinaringan sasmita badhe gayuh kanugrahan menika kula nuwun sewu mboten ngias lungkir mboten ngias kula mboten ngilani mboten mugi-mugi dewane ora kleru alamat inggih liripun kados pundi nuwun sewu anak Prabu Ngestina menika tapa brata mboten nate anak Prabu Ngestina menika prihatos mboten nate selaminipun gesang wiwit kuncung ngantos gelung jabang ngantos celaprang anggenipun gesang menika rupian-rupian seneng-seneng mboten nate tumindak ingkang sae nuwun sewu lho menika nggih mboten dados menapa malah kula remen
Kromo paring pangandikan kados mekaten. Lah kok dewa maringi sasmito dateng nalih dong istina menika kulun sewu menika mangke menawi klintu diwani sing nampa dosa. Inggih, nanging nyatanipun kula nampa sasmito. Mila menika samangke gandeng mugi-mugi dewa menika mboten sisip. Gandeng panjenengan sampun pinaringan sasmito, mila kula matur wahyu menika sing wajib nampa pitataning jalma unusaning titah. Luwe-luwe menungso sing ora nate kelepetan dedusan menika tartemtu badhe nampi kanugrahan. Iye. Sebab tumrap kula nggih. Wong arep gayuh kanugrahan menika kedah saged nglakoni telung perkara. Menika kemawon dereng kantenan pikantuk kanugrahan. Tigang perkawis menapa kemawon. Inggih menika ing sinebat lila, wani lan kurban. Lila menika menapa? Lila menika tegesipun piyambakipun anggenipun gesang wonten ing alam padhang menika sampun lila dhateng pejah gesangipun. Emut yen to urip menika mboten tuku ora utang ora nyilih. Urip menika namung dipun paringi sing gawe urip. Mula wong urip ana ing alam padhang menika lila tegesipun ikhlas lair batur larep batosipun. Sugih ya lila, melarat ya lila, bungah ya lila, sedih ya lila, rekoso ya lila, kepenak ya ikhlas. Menika wong urip. Inggih. Monggo racak-racakipun tiyang gesang sak mangke menika sampun boten ikhlas dhateng gesangipun. Contonipun kados menapa? Lho kathah. Contonipun kathah. Upami kula tak matur, ana wong kepenak sithik wae ngucapake syukur karo sing gawe urip wis ora gelem. Ning ngrekoso rong dina wae le nyebut sing gawe urip nganti kaya metu-metu wae telake. Inggih, menika wong urip ning alam padhang. Menika tegesipun gesangipun boten lila. Atekesangipun gesang wonten ing alam padhang menika mboten ikhlas kalian ingkang peparing. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengkugek, menika sampun mboten badhe sumanding. Aku tumindak ngene mengkugek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengkugek kaya ngene, menika sampun mboten dipun penggalih dhateng tiyang menika kala wau. Ingkang dipun penggalih, aku tumindak kaya ngene iki bener lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sakniki wong-wong niku do nganggep awake ponakane sing gawe urip. Liripun, kowe engko nek ngene dosa, cangkemmu disogok wesi. Kowe engko nek ngene dosa, sirammu dikepruk palu. Lha apa ndek iki wis ngerti apa piye? Inggih. Mula sedaya tumindak menika dadi mun pasrahaken dhateng ing panguwasa ing ngakarya jagat merga bener sejati menika bener tumraping sing gawe urip. Kasinggihan mekaten. Menika sampun boten wonten. Lajeng kurban, kurban menika menapa? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dono driyah, weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring teken wong kelunyon, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih. Inggih, sakmenika ki sampun mboten wonten. Menawa sampun mboten wonten, contonipun sakmenika wonten tiyang ingkang sugih bondo bandu dipun puruki tiyang mboten gadah. Tumuli tiyang boten gadah menika nyuwun dana prabaya dhateng ingkang sugih bondo bandu menika kala wau. Ning sing wong sugih niku mesti ngucap, "Nyo, kowe tak kei ning aku dongakno entuk iliru sing tumpuk matikel-tikel." Lah tegesipun peparing menika sampun dados dol tinuku, adol bondo tuku donga. Menika sampun boten sah. Mongko nyatanipun ujaring para sepuh sami nyebataken yen kowe ngulungke tanganmu tengen, tanganmu kiwa aja weruh. Yen kowe ngulungku tanganmu kiwa, tanganmu tengen aja nganti ngerti. Tegesipun wong peparing menika aja duwe milik sesulih sarta aja duwe milik diwales karo sing diwenehi. Menika racak-racakipun sampun boten wonten. Inggih, menika kurbaning lahir, kurbaning batin, dono driyah weweh. Utawi kurbaning lahir menika samo sinebut dono driyah weweh, kurbaning batin menika manembah dhateng panguwasaning Gusti Kang Agya Luka, anut kapercayanipun piyambak-piyambak, wekdalipun piyambak-piyambak, tata carane dhewe-dhewe. Nuwun sewu. Panjenengan apa nate minggah sanggar pelanggatan? Setunggal wulan sepisan. Sesasi sepisan. Inggih. Lah menika nggih. Mila kula matur tiyang kembali kedunungan wayu menika kula nuwun sewu kedah resik njaba lan jerone. Tegese njaba menika laire ya resik, jerone menika batine ya resik, ora kena kelepetan dedusan. Upama to kelepetan dedusan mesti age-age nyuwun pangapunten dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat. I.
Menawi itu lho mekaten kula kedah kados pundi Rama Prabu. Nuwun sewu. Gandheng panjenengan sampun sinasmitan gayuh kanugrahan nadan kados menapa to lair batosipun anak kula mantu ing Ngastina menika nanging kedah dipun leksanani amargi sampun tinuding dening para Jawata. Sinten ngertos? Bejo bejane wong bejo menika mboten saged kinten dhateng sinten kemawon. Sapa ngerti menika dadi ketrimane anak Prabu Ngastina tanpa nganggo resik lahir lan batin tumuli wahyu manjing angganipun anak Prabu Ngastina. Nanging nuwun sewu. Wahyu menika nek mapan teng anggane wong dosa, wong sing ora resik lahir batine niku mung sedhela. Niku mung sedhela. Agan tumuli oncat Pawadariya. Wonten dawuh. Ketingalipun badhe paring pangandikan, badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu nggih. Kula menika gumun, panjenengan menika sampun nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Kok tasih ngrembug wahyu lho. Kok tasih ngrembug wahyu? Menapa panjenengan menika ngraosaken dereng kedunungan wahyu? Tumrap kula panjenengan menika sampun kedunungan wahyu kanikmatan, sampun kedunungan wahyu katentreman. Sugih bondo, sugih bandu dadi nalindra, wenang nepak bumbunane wong sak negara. Kula nuwun sewu. Menawi paduka pikantuk sasmita wahyu menika tumrap kula sampun ngantos dipun penggalih. Panjenengan menika wahyu menapa kemawon sampun cumondhok wonten ing anggo paduka anak Prabu Ngastina. Dados ratu menika sampun kewahyon. Panjenengan badhe menapa-menapa menika sampun keturutan tur dasare ratu. Kok dadak ketayalan tekan ngalas, ketayalan tekan guwa, nyemplung segara ming nglakoni tapa brata? Tumrap kula sampun sakmenika wahyu sampun ngantos dipun penggalih lenggah wonten ing dampar sila tumpang kendangan dengkel dawuh menapa-menapa kasembatan menika tumrap kula sampun wahyu kanikmatan. Nggih. Matur sembah nuwun. Mangga nggih. Sengkuni kula wonten dawuh. Kok beda penemumu babakan wahyu karo salya? Lha nuwun mahapunten. Saben tiyangipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak nek miturut kula anak Prabu Duryudana menika sampun kedunungan wahyu. Pancen bener, ora kekurangan ing bab apa wae. Nanging tumrap aku sing dirasake anakku mantu Ngastina Duryudana kuwi ming kanikmatane lair. Batine suwung kaya bumbung wong wang. Ora duwe kekuatan apa-apa. Mongko batin mau kudu diwene kekuatan sarana tu medhake kanugrahan. Kula nuwun sewu. Wong urip ning alam padang menika sing dirembug babakan lair, aja babakan batin. Tumrap kula babakan lair sampun kecekapan. Nggo ngapa kok golek kecukupaning batin menika kagung menapa? Tiwas kecukupan batine ning laire ora kecukupan, tumrap kula malah kedungsang-dungsang uripe mboten guna. Sampun. Wahyu cakraning rat menika kula nuwun sewu mboten sah digayuh. Mboten sah digayuh. Tumrap kula nggih. Panjenengan dados nalindra, panjenengan kagungan putra. Bincang yang gumantiku prabon ini putra panjenengan menika sampun pernatan kaprajan pun dikemawon ora suan dadak ketayalan gayuh kanugrahan. Eh, matur sembah nuwun. Bawaduna wonten dawuh. Bawaduna gadah manggih menapa? Wah, gendhok bleguduk suwaru gembel semerante semerante awela awela. Lha nuwun sewu gen estripun menika paduka anak Prabu menika ngrembak perkawis wahyu. Kula menika nuwun sewu radi mboten pitados kalian wahyu. Bawaduna mboten pitados kalian wahyu. Nggih. Sebabipun menapa? Kula mawi dasar. Mawi dasar. Sedaya para lenggah ing sami mampan wonten datulya menika. Sinuwun Prabu Salya, Adipati Harya Sengkuni, sami ngrembak perkawis wahyu monggo. Ning nuwun sewu, menawi Begawan Durna dipun dawuh supados ngrembak perkawis wahyu menika, kula nuwun sewu kula mboten pitados. Kosek to Kakang Durna sampeyan iki pendhita kok ora percaya karo wahyu. Lho, penemune wong iki dhewe-dhewe kok Adipati. Penemune wong iki dhewe-dhewe. Para brahmana liyane do percaya karo wahyu kok sampean ora percaya. Monggo, monggo. Perkara pendhita brahmana resi, kabeh liyane padha percaya karo kanugrahan. Ning aku tumrap aku rada ora percaya, ora kok percaya, mung rada ora percaya. Dasarmu apa kok rada ora percaya? Aku tak takon karo sampean. Sing wis tau tante gayuh kanugrahan, sing wis tau tante kedunungan kanugrahan. Aku tak takon karo kowe. Wahyu ki wernane apa? Wujude apa? Lanang apa wedok? Ayo, wangsulan. Wahyu ki seprene iki ya urung ana sing ngerti wujude apa. Nah, tegese wahyu ki mung pengaran-aran. Ora iso digagapi wujude apa? Kaya ngopo? Wujude apa abang, apa putih, apa ijo, apa biru? Ora ana sing padha ngerti. Mung padha ngarani iki jenenge wahyu kacakrane rat. Wahyu cakra dining ratan. Wahyu Widayat. Sing ana ki wahyu cakra ning rat.
Tak mau kok disebut Cakradiningrat. Nenggonku dalane kuwi. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Kakang. Kuwi kabeh ora ana wujute, kuwi kabeh ora iso digagapi wujute. Kosik to, sampeyan aja ngeyel. Wahyu niku ana. Monggo, monggo. Kula ya bakal percaya nek wahyu menika pancen ana. Watung kula iso nggagapi wujute. Lah nek sampeyan kepengin ngerti wujute, sampeyan mesti tau tate teng Karang Pradesan. Lho, Karang Pradesan enten apa? Nek wonten wong do milih dadi pengarping desa utawa lurah nika. Nika mesti wong-wong desa do turu teng pinggir sawah. Mung ngenteni cloroting pulung wahyu sing tiba ning calon lurah sing eneng desa niku. Nyatane ya numusi tenan. Wah, niku jenenge masyarakat kurang gawean. Lho kok iso ngenten? Lah wong turu nang omah wae kepenak kok dadak turu nang pinggir sawah. Do ngenteni celorot dek mate niku dudu napa-napa nek niku jenenge lintang ngalian ora sah dadak ngenteni pilihan lurah sampeyan niku nek ora ana mendhung nglekar teng lapangan mengke teng awange jam 12 jam 1 mesti teng celorot kok banget ora karo-karoan niku lintang ngalian niku celorote tekan ngisor niku wong golek kodhok ora kok lintang ngalian niku lho sing batrene kenging bathuk nggih nggih. Ini kan gremingo ya celorat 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 ngomong golek kodok celorat kok diarami wahyu ini sampean itu pancen ngeyel ini saat ini nek pancen sampean ora percaya karo kanugrahan ini mboten perkara percaya karo ora ini sampean itu dengan iso menehi penemu anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu entuk sasmita babakan kanugrahan piye carane kanugrahan menika iso tinampa dening anak Prabu Ngastina. Kanugrahanipun namanipun Wahyu Cakraningrat. Menika wahyu ning ratu saged nurunaken wijining nalindra wonten ing Nusa Jawi. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka anak Prabu menika sajak rekaos sanganipun badhing gayuh kanugrahan, menapa mboten langkung prayogi kula nggadahi ego pratikel? Menawi anggen paduka gayuh kanugrahan menika kala wau dipun wakilaken kemawon, Ger. Dipun wakilaken kados pundi? Lho, dipun wakilaken sinten ingkang trep lan pantes boyong kanugrahan menika kala wau tumuli kaparingaken dhateng jengatika anak Prabu Ngastina. Gusik Durna, gusik. Kuwi aja ngawu gawar ngawur. Ngendi ana lumrahe ngatasé wong gayuh kanugrahan kok diwakilke kuwi ora bakal iso klakon. Lho, menika mbok menawi kok anak Prabu Ngastina mboten purun tapa brata, mboten purun prihatos. Lajeng ingkang prihatos upaminipun Adipati Hayo sing menapa kula menapa anak Prabu Karna. Tumuli kula pikantuk kanugrahan. Tumuli wayu kula aturaken menika ra nggih saged to. Lha dalah kuwi cara tatanan ngendi? Cara tatanan saka 5. Kowe iki aja ngeyel. Ora ana alame sak suwene aku urip ning alam padang kok wahyu kok gayuh kok diwakilke. Menawi mboten saged dipun wakilaken sakmenika ngaten nggih mawon. Gane anak Prabu Duryudana menika kagungan putra. Monggo jare Wahyu Cakraningrat menika luwun sewu wahyu ning ratu. Anak Prabu Duryudana mboten pikantuk kanugrahan mboten menapa-menapa. Ning turune anak Prabu Duryudana menika sageta nggayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Menawi turunipun anak Prabu Duryudana inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara pikantuk Wahyu Cakraningrat. Tan wuruka mangke Lesmana sasampunipun gumanti keprabanipun tiyang sepuhipun badhe nurunaken wijining nalendra wonten ing Nusa Jawi menika. Sinuwun Prabu Salya. Jagat diobatu ya jagat pangestu ngoropo Duryudana. Wonten dawuh, Ger. Sasampunipun jengandika penemban saka 5 paring dawuh mekaten. Kadi dene lumampahing panci peteng kepapak obor sasra biar padhang raos sing manah kula. Nah ngaten panjenengan matuk menawa sampun laturaken. Kula rajung, kula cumondong, kula matuk tuwin kula gathuk lan mangkipun bapa penembaning saka 5. Wah, syukur, Ger, syukur. Mangke rumiyin, Ger. Kula nun sewu menawi jengandika menika badhe pasrah dhateng kang putra babakan Wahyu Cakraningrat. Nuwun sewu lho mboten ateges kula menika ngias dhateng wayah kula pun Raden Lesmana. Panjenengan prisa piyambak lagak lagu-lagianipun ingkang putra. Menapa sekintenipun ingkang putra mangke saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kedah wonten ingkang ngampingi lampahipun but anak kula Lesmana Mandra Kumara. Mila babakan menika kula pasrahaken bapa penembahan Durna. Syukur anggenipun badhe mulang muruk dhateng pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Babakan gayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Oh inggih ngestaken dawuh. Aja mung waton sagu lho Begawan Durna jemong kandheng ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Yen tanpa mbok ulang putu Lesmana Mandra Kumara ora bakal bisa kedunungan Wahyu. Oh inggih, inggih. Mboko sekedhik mangke kula badhe nuturi. Caranipun tiyang badhe gayuh kanugrahan ing menika Wahyu Cakraningrat.
kuwi tenan aja mung kandhang ning pangucap lair batos sinuwun mboten badhe dora tak matur dhateng sanipun sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Pamandaryo, wonten timbalan. Dinten iki ugi kula nyuwun sowanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula nak pun ngestaken dawuh. Kirang ana madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman kula sojenar meninggi nggir anak Prabu iki. Pamandaryo, wonten timbalan nggir. Anak kula Lesmana sampun kepareng sowan. Wonten datu le negari Ngastina. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana ingkang sekawit mboten purun sowan. Nanging radi kula jiat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak Prabu kula sowanaken. Ngersanipun anak Prabu Ngastina. Paman kula sojenar. Aja sok tumindak kasar lawan atmajaku Lesmana Mandra Kumara. Nuninggih sedaya kalempatan diagung pangaksam minggir anak Prabu. Nggir. Anak Anung Hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Lesmana padha kandhirarja sapraptamu anakku Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama padha arja sapraptamu tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Iya tak tampa. Pangestunipun Rama tampanana. Kula pundi wonten ing jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rama. Apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama miturut ature eyangmu Pati Sengkuni. Sira atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu. Jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung. Namung lumantar eyang mate mila raos kula tida-tida. Anggen kula badhe sowan ngersa maduka Kanjeng Rama. Lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang. Matur sembah nuwun Rama. Yo. Kula rak sampun matur to nggir, kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa jener mboten badhe tumindak goroh. Nggih, Eyang Mate nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Mboten dados menapa. Butuhku nggir padha arja sak praptamu. Sinten menika? Eyang Musalya ing Mandaraka. Oh, Kanjeng Eyang Salya. Wilujeng yang kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Yo tak tumpuk pangestune yang tampanana. Kula pundi engga jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa Bu Yongkir. Sampun mboten kirang sekeca yang. Ah, putuku nggir. Putuku Lesmana Mandra Kumara padha arja sapraptamu ana ing datule negara Ngastina iki. Lesmana yang penemban duran durna nuwun mangapunten ketrikel. Ora apa-apa durna yang penemban durna wilujeng bekti kula konjuk. Oh iya tak tampa pangestune mbahmu tampanana ya Lesmana. Kula pundi engko jimat paripe sejatosipun kala wau kula nembe dolan dateng saka lima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Soko Lima. Nggih, nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbah Putri ning jaba. Wis ben rapopo kae ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengening pertapan Soko Lima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben rapopo karang Mbahmu Putri iki wis ora rosa, mula isane ya mung tumpaki cah cilik-cilik. Nggih, aku wis ora tahu aku. Nggih, Yang. Prayoga nanggonmu lungga ya, Lesmana. Sampun mboten kirang sekeca. Lesmana padha arja sak praptamu. Siwa Karna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjuk Wakar. Wakar piye Karna? Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Rama. Piye?
menapa badhe paring ganjaran, menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang putra. Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning marang kula. Kula tinimbalan sowan wonten ing Datoya Negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana, wonten dawuh. Dirembug kanjeng Datoya ngrembug perkara wahyu. Loh. Wahyu? Iya. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong. Nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraning rat ingin dipasrahake sarta pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran wahyu cakraning rat. Wahyu cakraning rat. Iya. Dayanipun wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindro. Mekaten Rama. Iya. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu ramamu wis ora kuat ngelakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira kulub Lesmana Mandra Kumara. Kula. Iya. Kula kedah pripun golek kanugrahan. Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate gayo kanugrahan. Eyangmu saka lima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi kok bakal tumurun ana ing Wana Krendayana. Wana Krendayana. Mitra sasmitaning dewa. Wahyu ki mengko bakal tumurun ning Wana Krendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ning Wana Krendayana? Tapa bener, prihatin, prihatin. Semedi, semedi. Oh, pinten jam? Loh. Ora jam, nanging kuwi ukurane dina, miturut pitunganing para pendhita, pitunganing para brahmana. Wong nglakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina, 40 bengi. Kowe engko nglakon ora semedi ning tengahing wana Krendayana. Oh inggih, sago ta? Inggih, saga. Bagus nek pancen sago, tegese kowe niat gayo wayu cakraning rat. Inggih, kula nyuwun rencang 3. Tapa ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana ruwange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung. 3 iki arepe piye? Kangge cegah lek kalian kuno genep sekawan tak saged remi. Hus. Wala anak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena, ora kena. Sing jeneng tapa brata. Apa ta sebut sebut tapa? Kuwi sak tata wong popo tegese nglakoni kaya dene wong popo ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung, wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge popo ngulandara, kuwi nglakonana kaya wong tapa. Oh ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan, mboten nedha, mboten ngunjuk ora. Kawan dosa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon Eyang. Lho kok dadi pamit mati iki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho Eyang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih.
kok kontopo patang puluh dino patang puluh bengi niku padha karo kula nglalu. Wah, les malah sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip. Mergo wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguasaning Dat Kang Purwadat. Upama mukti ya mukti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas karo lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun yang? Lah monggo dipun penggali nek kinten-kinten kiyat ya dilakoni, nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe dhewe. Alah alah. Kol nyemelangi timen monggo alas menika nggen kewan galak jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithik mboten beto napa-napa wis ngelih dumadakan ditubruk singa Rama. Piye? Kok kedah ngaten lampan ingkang kula sandhang? Oh iku kudu kuat. Yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresura. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Nggih. Saku. Inggih Rama. Aku duwe anak kowe banget bombok yen to kowe iso sago lan iso nglakoni tapa gayuh wayu cakrane rat. Bakal tak unggahke ning panggungan. Yen sira anakku Lesmana kuwi sabayang wayu cakrarirat dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Mboten pati ya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Nalendra yang bongke gawa kanca siji-siji mboten napa-napa. Ora kena ya, Nger. Tetep no pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya. Mergo kowe kuwi kudu napakke kamulyane anak putumu. Ya sesuk kowe kedunungan Wahyu Cakraningrat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora bombong? Anak putumu besok tetep lestari lho enggak dampar ke Prabon Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tuwa, iso njunjung derajate yange ya kuwi anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tuwa, Nger, Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi kula sagah. Sago? Sagah. Tenan? Inggih. Inggih, yang ora ana kancane kowe dhewe tapa ning wana Krendayana. Inggih, sagah. Angsal beto radio. Lus. Nggo ngapa kok arep apa kok nggawa radio barang? Inggih, ngrungokke lagu-lagu. Heh, cah enom saiki iki, Jan. Nggih, ora entuk, ora entuk, ora kena, ora kena, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh yang sago, sagah. Ning yang ampun tebe-tebe saking kula. Loh, wong ora dikancane kok ora entuk adoh-adoh karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan wana Krendayana. Upama aku njogo lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem lunggoni karo kowe, ora kok cedhak-cedhak. Wong nggih. Kawan dosa dalu, kawan dosa dinten. Waduh. Nggih, Rama. Nggih. Pun tekat-tekatan. Pun kula wis gumolong ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula matur Kanjeng Rama kula sagah. Sagah tenan. Sagah Rama nglakoni tapa ning wana Krendayana nganti entuk tumurun ing kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandrakumara. Gawe bombong wong tuwa, gawe marem wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Nggih, nyuwun pamit. Madhal paselan.
sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Angsal Salin Busana to yang. Oh entuk, entuk yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe Salin apa wae ya entuk, ning ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih, ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Loh. Nggo ngapa? Radi jembar nggih yang sing setunggal golek mek lingguk sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu. Kuatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Iya ya Nger, Surti ting hati-hati duga-duga digawa. Kone yang Mandaraka percaya lamun sira putuku bisa kasembadan nglakoni tapa ning Wana Krendayana. Eyang Pati Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos nggih, kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kontopo ning wana. Nggih, nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun yang kula nyuwun pangestu. Inggih ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad, mergo tekad kuwi pok ing ngarep. Wong kina wis nekat apa ing disetyo bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya Nger. Anakku bocah bagus. Inggih, Wo. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dateng kula. Lampah kula dipunodho nggih Eyang Durna. Oh iya ya mengko tatutke, tatutke. Yen perlu nggawa para satra Kurawa sak pirangan supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates Wana Krendayana sinambi njaga karo kahanan Lesmana. Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Ngarep mangkat apa kok cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jengeng. Nggih mboten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Rama. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nggih. Madal pasilan mboten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing Wana Krendayana. Yo tak balang puja sesanti nirbaya nirwikara salaku Jandra Lesmana. Sing manahipun ingkang putra Ngastina kados ninggal cabang wonten tepi ning Balumbak. Raos kula mboten mentala nyumurupi bidhalipun anak kula pun Lesmana. Lajeng kepareng paduka kula aturi modal. Kula aturi modal lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kurawa kula aturi mesanggrah wonten tepi wiringing Wana Krendayana. Beto sangu sak cekapipun sami suka suka pari suka pesta Drawino sinambi anilingaken Karna menawi wonten menapa menapa ing manduk dhateng anak kula Lesmana. Kurawa sampun ngantos karunden damel.
nok mengistaken dawuh. Boten lho. Wonten dawuh, Ger. Betah netepi dhateng pangandika paduka anggenipun badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Oh, inggih, inggih. Mboten mengistaken dawuh nyen pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit Kakang Prabu Karna. Yayi, tanpa dipun dawuhi ing ngroke nyawangga kemarang badhe bidal wonten Wanara Kendayana. Manunggal tanpa Sata Kurawa ing wigatos njagi dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing awangga. Rama Prabu wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra. Ngrembage ing wayah pun Lesmana Mandra Kumara. Monggo kula dherekaken Dimas Kartawarma wonten timbalan. Budhana kang padha sembing sun kundur kedhaton kawula nata nyuwun pamit padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Selikur dino mulata kayangan dandang mangore panas bawane nganti gawe bubar mawuting sang yawur berkasaan jim setan periprayangan lah kok jebul bareng aku kekalangan maloyo niti priksa lawan Wana Kendraya nono sewijining satriya ingkang nedeng topo broto dadi awa panas ning jroning dandang mangore ora panglingi kaya putuku Lesmana Mandra Kumara nggir padha larjo sak praptamu sarta Widodo nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku juga rake nggonmu laku prihatin Lesmana. Nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning jim setan batobat. Aku kuwi dewaning jim setan periprayangan aranku Pandya Bathari Durga. Oh, yang Pandya Bathari Durga. Iya, pancen mengkono. Kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak. Patok-patok padhake demit wae. Nanti ora bakar sate gagak nang aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata. Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh dene sira nglakoni tapa brata ning telenging Wana Kendrayana kene
mukian dados noeng kawuningan eyang. Kula dipun dawuh dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat. Mila kula tumuli dipun dawuh supados lampah apa wonten telenging wana Krendayana yang batobat. Dadi kowe nggon mulaku apa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekaten. Lah terus niatmu kepiye? Dene kowe topo nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun. Ulun rawuh krana dandang mari ke taman gara-gara Lesmana. Eyang, piye? Gandeng panjenengan menika nggih Jawata, nggih dewa geneping Jawata tridasa watanawa mila. Kula estunipun boten kiyat nglakoni topo. Kula mboten kuat nglakoni priyatin. Pun tigang dinten iki kula mboten mangan napa-napa. Kowe aja goro, aja goro. Wong papan nggonmu topo ngisore mbleder kulit kacang. Kowe iki anggere topo apa ya nggawa panganan? Dipun kintun medal GoFood. Batu-batu kok ya aneh-aneh temen lho. Nggih. Terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana mbok inggih paduka welas kalian kula yang aku kudu welas piye panjenengan sowan wonten ing kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu dipun paringaken dhateng kula. Nek kula kudu kon lakoni topo suwe-suwe kula iso mati teng riki yang saestu. Kula nyuwun pambiyantunipun yang Pandya Bathari Durga keparenga budi daya wayu sumados mandhap wonten ing jana loka mapan nanggganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasangsaran. Wong ngaprang kasangsayan. Tobat. Sejatine ora ana lah kowe ngatasé wahyu kok digayuh mongko sing gayuhke panjenengan ulun. Wayu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun lak kowe kuputuku bocah bagus. Ya ta yen pancen kaya mengkono aku bakal lemung kaning kayuwangan. Tak suwunke Wayu Cakraning Rat supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana sarate. Saratipun menapa? Kowe gelem lakoni apa ora? Inggih kula purun tenan. Inggih saestu yang lahir batin, lahir batos. Sarate besok lamun kowe wis tekaning pati, ragamu dadi panganing baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga gelem apa ora? Waduh. Kula dados demit. Iya manyen mengkono dadi balaku, dadi jem setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan. Dos pundi menika? Mung ari gelem apa ora? Yen gelem tak gayuke wayu, yen ora gelem ya wis kono gayuwa dhewe. Nggih pun mboten napa-napa. Kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat. Sukma kula dadi balaning Bathari Durga niku sumpah kula yang sineksen bumi langit. Antara sokai saya ditududan sinemeni ya Lesmana nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ucapmu wis ora usah ndadak kuwatir aku tak munggah ning kayangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pikulun Jati Murti babakan Wayu Cakraning Rat mesti manjing gone nganggamu kowe ngenten ana ing kene aja kuwatir yo ngger putuku bocah bagus matur sembah kuwun tanpa pepindhan ya
keparanggul mungguin ngayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguin ngaloko ketap-ketap yang ngakoso batu-batu-batu warnane biru moyo-moyo orang blerengi nanging padange meh padha karo sroting sang Hyang Pratangga Pati. Iki apa? Iki lha kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat. Yang pancen kowe wujuding pulung, yang pancen kowe wujuding teluh praja, kowe ngaku sapa? Nyuwun pangapunten Pandya Bethari. Destun temen dene paduka mboten wuni ngadhateng jasad kula. Mugian dadosna ing kawuningan. Kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Bilih wonten ing wana Krendayana wonten tiga peranganing satriya ing ngalampah tapa brata. Satriya menika kala wau anggayuh kanugrahan tumuli ing abdi didhawuh dawuh supados anyalira wahyuning kanalindran. Anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti ing menika ingkang kiyat nurunaken sujaraing nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Bethari ing abdipun cakraning rat batu-batu wayu cakraning rat dino batu-batu nganti kaget hatiku bareng kowe ngaku yang tau jenengi wayu cakraning rat biyo inggih mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa gawe legol gawaning ati para lan pangestu tampanana kula pendhinga jimat paduka piranganing jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat nanging Pandya Bethari Durga menika dados jangkeping dewa tridasa watak nawa wonten menapa dene paduka tinggal bagi minggah suwan Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah cakrane kat ngerti yo kroyo-royong kudu prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kawan kahananing putra Nalindra ing Astinaya kuwi Lesmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenging wana Krendayana mongko yen to aku ora ngudani panyuwuning Lesmana tan wurung ingkang geger kuwi wadya balaku merga kaprebawan tapaning Lesmana Mandra Kumara tumuli aku merpeki kawan Lesmana Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku di jaluk supaya mbantu kawan Lesmana Mandra Kumara ya kuwi dadi sarana tumuruning wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yogya katuju ing inu dene lakuku ketemu karo kowe cakraning rat dina samengko ora usah dadak kowe kroyo-royo kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lenging ciptamu nanging dina iki manuta kowe mapano momongo marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara yang tak kowe gelem anjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijo lopo bakal tak turuti waton kowe sembodo momong lan Lesmana Mandra Kumara ya cakraning rat ing kagiat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nyun mangapunten kagiat raos sing manah kula dupi paduka Hyang Adipukulun paring dawuh mekaten monggo slaminipun kula mangertosi tumedhaing kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah kanugrahan menika nindingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara Budi Candala mboten ateges kula menika nyengsaraken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagad saisinipun nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun cakraning rat tan wandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Bethari Durga katobat-tobat kowe aja dudul marang kampur kaning Bethari Durga lho mengkari gelem apa ora
Kowe mau ngari gelem apa ren gelem ayo tak boyong. Nang yen ora apa kelakon aku bakal ngrudo pare peso karo kowe. Kowe ngerti to watak wantu ning Bedari Durga. Yen to aku wis duka Watopat aku ora mawas sapa kowe. Kowe ora manut karo pangrehku aja takon dosaku bakal ngrudo pare peso karo kowe. Nyuwun pangapunten pare paksa kula nilar papan mriku iki mau. Watopat pun pikantuk damel Watopat Lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok nggir. Ketika aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat. Wis adu arep wae. Sing jeneng dudu rejekine wae. Tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Mandya Bathari Durga. Mrucut dos pundi? Kula kok mboten ngertos pikajenganipun Mandya Bathari Durga Watopat. Wayu Cakraningrat mlayu Lesmana. Melayu saka eyangmu Mandya Bathari Durga. Wala kula bojone mawon ya. Kalian buta lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Sombo ayo kaget uluning kengejo wantah merpeki jeneng poro Anggir Sombo ya Raden Kusumo kilat moko Puruhananiro lamun ulun pangejo wantah ing wahyu cakraningrat ing wis nampa duta saka Sanghyang Jagat Giri Pratingkah dinuto supaya prapteng Madyapada anyaliro kanugrahan ingkang wujud wahyu ning kanalindran Raden Gandeng Putra ing Ndorowati wis nebu sarana tapa brata semedyana ing tengahing wana Krendayana mara ulun nedya jajal momong lawan jagating putra ing Ndorowati ya Raden Sombo nanging wanti-wanti pitungkasing wahyu cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati upen lan sak piturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar ikhlas lan tansah narimo ing pandum narimo ing lelakon ing wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat mulo Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Ndorowati nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mulo gage gatekno ulun percaya nadan sira isih laku topo nanging sira wisih medanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Sombo ya Raden Kusumo kilat moko wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusumo kilat moko Sire.
satriku mulung mangrembak ing wadya kurto kurore kakiriro nanggono magawio magawio kelariro wang-wang iro wang-wang oh yo jagat mengistung korawa ya betul jagat bela dalam sasuwene nggonku laku topo broto aku nganti ora ngrungokake sumiliring angin lan suaraning sato kewan galak ning tengahing alas. Lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono no gunemane pawongan ingkang aku wujuding wahyu cakraning rat. Mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Drawati. Waduh, waduh. Lah apa iki dadi? Kanan kasunyatan numusi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda. Laku topo broto pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding wahyu cakraning rat. Lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni. Oh, lah dalah. Aku bali marang Projeng Drawati matur Kanjeng Rama, Rama Prabu. Sampun gerah ing penggalih kula nilar kasatyan mriku mboten kok nuruti kremenan pribadinipun sombo mboten. Namung kula ngupaya wujuding wahyu. Sampun pikantuk kanugrahan Rama, kula pikantuk wahyu cakraningrat mesti rinangkul lungayane anake lanang. Dirangkul dening Kanjeng Rama didoma-doma didengdeng kaya kendang. Saya ditresnani dening wong atuaku sinuwun Prabing Drawati. Lah kepiye menawa wong nyatane sombo kuwi ya dadi anak sing ditresnani? Ora ana putra Drawati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Sombo kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggali Kanjeng Rama tur dasare aku entuk wayu cakraning rat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama Paduka Rama Prabu sampun kuatos. Kula sampun pikantuk wayu cakraning rat tegesipun benjang sak lengseripun paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon kula kiyat lenggah dampar Drawati sasampunipun mangke kula langsung keprabon anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Drawati tegesipun Drawati mriku mboten badhe kelia Drawati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Drawati sak turun-turun kula benjang saya njayeng bawana saya kalukeng rat lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar keprabon ing Drawati kuncalane asmaning Prabu Samba ngalahke karo sinuwun Drawati mestine Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu Raden Sombo nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh manggan mentalan lan sombong ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngenduka rucape Raden Sombo katon nggone ngongasake marang jiwaning putra ing Drawati Raden njaluk pangapura aku ora kuat ngomong jagat Raden waduh Walah jebul wong meper karo kekarepan ki angeli ra jamak-jamak. Ya bener ngendikane wong tuwa kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk. Manggan mentalan. Lah kok dadi aku kewetu ucapku, kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating wayu cakraning rat. Aduh, waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wayu kok wayune mlayu. Eh, cakraning rat kowe aja mlayu, kowe momong karo putra Drawati. Bye.
dakep salut juga nupupi baban hawa songo meniakan cipto tanah nengkeng pinan dengan umpang wasaning dat kang berweng dat apa yang sinawang datan sinawang apa yang kapireng datan dan mirengaken netromu mandeng pucuk ing grono nalika semanten ngageng-ageng asmaning gusti mawangsul wangsul pangucape sang begawan madu bronto dadak sakoleng mangke kaya den udaneni panyuning sang madu bronto kedap kedap ing akoso lampahing sang cakraning rat nyumurupi ana pandhita ing ngelaku puja bronto mancur sasada lanang cahyane sumundul ngawiyot sigrone up saking dirgantara sang cakraning rat wau Kati karunaning kaswase dosang kondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulati suryo mangrang sang bayah hitung mas tunomo sidam sekaring bawon langgeng orapatin dugo mono merucut sokor gemengani sang pandio bedari durgo kekalangan maloyongi driwono kerendoyono orang ning sing bisa narik marang kawigatening cakraning rat kejaba amung sewijining brahmana anyar katon ingkang muja semedi muja broto ana ing jroning pertapan sang wiku aja kaget aku ingkang prapta sarta aku ingkang honyang madya padha merpeki kelawan semedining sang penemban lamun dak sawang sekung genya semedi apa ingkang mbok lakoni laku topo broto sayekti sumingkir saka tumindak kang ora prayoga resik lahir lan batin katon cahyamu sumunar saksada lanang sumundul ngawiyat perbawamu ngebaki jagat penemban dudu sapa sapa ingkang pantes dadi swarganing cakrane rat kejaba mung sang madu bronto ulun ingkang minangka dadi utusaning para Jawata amemba kanugrahan kang aran Cakraningrat ingkang bakal momong marang sarirane sang madu bronto aja kaget aku mapan sak juga kelawan ragamu penemban madu bronto cipta midhanget sabdaning sang wahyu cakraning rak parandiring mangke sang topo pegawan madu bronto dadan jugar nggenya semedi saya sekung nggenya alampah topo broto nalika semanten geger jawining pertapan ringin putih pelajaring putra ing Darawati sang sombo kusilan kusuma kiratmaka penemban sapa yang wani ngrebut wahyu cakraning rak Kati netrane nganggo rapo sabtaning kukilo ring kanigara saketer kene donganing konglir wuwu sing pene panca ilang beburonku manjing telenging pertapan
mongko bareng aku tambuh-tambuh lawan para santrik mau janggane ing padha suwita marang penemban. Iki pertapan meringin putih, peparaping begawan madu bronto. Nuwun sewu Raden panjenengan sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten ing pecrabakan tilaring tata krami mboten ginakaken unggah-ungguh. Nitik busana ing paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra panceng para nyata. Yen kowe durung tau tate manuh karo aku ditepungake aku putra ing Dorowati Atmajendra ing Dorowati. Satra ing Maranggarudha Raden Samba ya Raden Kusuma Kiratmaka. Menapa to sababipun dene paduka minggah pecrabakan mongko tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama. Merga saka apa kagawemu? Ing sasar susur tumindakmu. Kowe pendhita, nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya. Kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya. Lho, mangke rumiyin. Kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes. Tuwin mboten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten. Ora usah dadak silak. Wayu cakrane rat ilang manjing angganing nemban madu bronto. Ayo tak jaluk. Ayo tak suwun. Kula mboten darbe niat nggayuh kanugrahan, namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun madu bronto. Menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken, nanging kados pun dianggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun madu bronto. Mila kula nyuwun pangapunten Raden, paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken. Kowe awal ngeculake kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Yen kowe awal tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake. Menapa srananipun? Kowe ora iso ngwalake Wahyu Cakraningrat. Kowe tak pateni Wahyu Wal saka anggamu manjing angganing Samba. Aduh Raden, sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat. Pusaka parang garuda pusakaning Raden Samba. Cujah diadamu sirna margolayu wayu bakal manjing angganing Raden Samba. Nuwun pangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awal dhateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun madu bronto. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Dorowati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba. Midhanget aturipun Sang Madu Bronto rekatak ngunus curiga. Ginegem wani ponang curiga wasta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madu Bronto kalane jagat gawaning para dewa kaya ana prakara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabakendang kapracondang. Wurahan tengaraning ajurit Kong Maguru Kongso tetekaya Butula ana pendhita
ora pangling aku ngoyak Wahyu ilang ana ing pertapan kene sowe. Kula Begawan Madubranta panjenengan sinten? Putra Nata Ngastina Aden Lesmana Mandra Kurawa. Kumara. Mandra Kumara. Inggih ya. Kowe sapa? Madubranta. Ilang Wahyu Cakrane Rat Manjing Anggamu tak jaluk. Monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet Wahyu kula aturaken tangan kula kekalih. Nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jero Wahyu mapan angganipun ingkang abdi piyambak. Yen ngono cetha kowe ngawel karo Wahyu Cakrane Rat kula mboten awel. Rasah kok yen wicara. Ak candhak langgo gateng siramu Wahyu wasa kanggamu lakon penjangkaning Lesmana Mandra Kumara. Yuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambahung anggir sombo inggih kula paman ngantos bingung anggen kula ngupaya dateng lenggahipun anggir sombo kula dipun utus dening Rama supados-mados si anggir sombo kasuwun supados kondur wonten ing kasatyan marang Garuda anggir tindak dateng pundi paman kula nyuwun pamapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten nuruti dateng karepanipun pribadinipun sombo menika mboten nanging sabab menapa kisah tanpa pamit dateng tiang sepuh paman estunipun kula menika nampi sasmita sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapureh ngupaya kanugrahan tumunten kula nilar kasatyan manjing telenging wana kula lampah tapa brata paman wilatar anggir tapa brata inggih salajengipun salah betipun Tapa Brata kula sampun kapanjingan Wahyu naminipun Wahyu Cakraningrat nanging kula nerak pacak nerajang pepacoh tegesipun kula nerak pacak nerajang pewaler pewalering sang Wahyu Cakraningrat menawi kula kedunungan Wahyu kula mboten kenging ngumuk mboten kenging sombong mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun nanging jebul watak menika mboten saged ical sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken nalindra wonten negaring Dorowati mrucut ponang Cakraningrat mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan Ringin Putih mapan angganipun Begawan Madubranta nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubranta mboten maringaken pendhita muda menika mawa kula wau badhe kula pejahi nanging kalau aning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kapanat sundang paman paman Setyaki wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman, pendhita menika dipun pejahi paman. Mangga rumiyin. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika, kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Waduh, paman menawa paduka mboten ngiman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih. Saenipun anggen sombo menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Kula Prabu Ndarawati. Panjenengan nyuwun tulung dateng tiang sepuh panjenengan sinuhun Prabu Ndarawati ana tetembungan anak polah bapa keprada menawi ingkang Rama mboten belani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan oh nggih Rama kula ingkang sowan Rama Thank you.
Mbiyo Bala Pandhawa mbiyo gumulung mangung siring soto Kurawa gambahongke. Arjuna wonten dawuh. Ya dinggo sedih ya kena ning ra ora kebangeten kaya ngono kuwi to. Aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan atmaja, kelangan putra. Ing Kuswantara Lama ora bali marang kasatriyan Tanjung Anom, Koko Prabu. Abimanyu menika anak kula. Kegiatan kula menika dumunung dhateng Abimanyu. Lare ingkang kula dendeng. Lare ingkang kula dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiyang sepuh. Iya, aku percaya. Nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni. Lan kowe tak jarwani ya, janjane sing sedih ki ra ora ming atimu tok to. Kenging menapa ngaduka maring dawuh mekaten. Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi awas kita, awas. Inggih. Nanging gandeng, rasamu lagi rusak mergo rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mono to coba sawangen kanthi permana jati. Pun ngakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka Koko Prabu. Menapa ingkang nglampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba Kusuma Kilatmoko anakku sing tak tresnani lunga saka marang Garuda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene paduka malah angulari dhateng anakku Angka Wijaya kosek to. Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampung, kula warga tak urusi. Mboten nginten bilih semanten katresnan paduka kaliyan para Pandhu. Merga pun Kakang percaya, pun Kakang percaya kanthi budi daya ngupaya kala Nabi Mayu mau sayekti ngibarate kaya dene. Pun Kakang kuwi nyilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa, Werkudara? Nggih. Jelenteh nogah. Wah, tembungmu yangel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sewijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampunge. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu wis to sumarah marang purbaning Wang Mahana Sumitra pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh. Mbah Samba, Mbah Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom. Lah arek tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh Kanjeng Rama. Kula narepa Kresna Tantulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama lha dalah tapa inggih Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama, ketingalipun mboten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe iki anak ratu, saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupyan-rupyan ngegongake nggone putraning Nata Ndarawati lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen to tapa. Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa kula kedang gayuh wayu cakraning rat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesongaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra
Terus Wahyu oncat, inggih. Terus kula bujung manjing angganipun Pandhita Muda nami Madu Bronto wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pandhita kala wau kula suwun Wahyu menika mboten dipun paringaken temuli badhe kula pejahi. Lah kuwi, kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan Wahyu, kok ana wong kedunungan Wahyu arep tok mateni sirmu Wahyune ben manjing anggamu ngono to. Kajeng kula ngaten lah ora bakal kelakon. Wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, Wahyu ora bakal bisa mencok ning anggamu mergo wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Go ora, Bu. Kula tur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu sombo kuwi anakku. Oh nggih. Kowe takon goleki sombo wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecep ndase. Melu-melu. Perkarane bopo karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Ih, kula nyuwun senjata pitulung. Karepmu kula nyuwun pados Madura itu dipun pejahi. Nek aku mateni pendhita aku mau aku ora saguh. Menawi ngaten napa mboten tresna kaliyan kula? Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madu Bronto. Aku mesti nesu. Nanging kaya menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula ora nganggo etung-etung ora sak penake dhewe. Wong tuwa kuwi digelar digulung. Ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke nyatet kemawon, krama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madu Bronto, mangkatku ning Ngringin Putih ketemu Madu Bronto ora kok bakal sikara karo Madu Bronto. Ning bakal nitik kaya ngopo to pendhitane lah kok dadi ngedape temen. Kati Wisroyo Indriyaksa Soro Maruto Sode Selikor Tino Biyo Biyo Nampo Wadule Lesmono Mondro Kumoro Jari Wayu Mapananggan Ing Pendhita Muda Kangaran Madu Bronto Kowe Inge Meniko Kados Mandio Bedari Durga Iyo Pancen Bener Mengkono Wigatosipun Belani Aro Putuk Lesmono Mondro Kumoro ing wayah menika lepat. Kenging menapa panjenengan belani dhateng ing wayah? Ora sekakean gurem tanpa guna. Mbok enek apa ora layu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat. Giget jangkamu sirna marga layu apa? Thank you.
kahanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalut tukuntur ketuk nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing pertapan sinuwun njenengan sinten jagat asan niku Bathara Wayapura jagat Dara nggih ora member nek Wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki Dimas Uninga apa ora wah kula weruh sing daweruh ya mung wujud pendhita muda Arjuna kula wonten maring adaw kowe rak susah hatimu to nggo kowe Prabu Kasinggihan kowe Prabu sampun ketingal bingah penggalipun krana sampun pinanggih kalian pun sombo nanging Abimanyu dereng ketingal Abimanyu dereng wonten kowe Prabu kula nyuwun kanthi sanget jengan di kowe Prabu ngupaya dateng anak kula pun Abimanyu lah nek blegere pancen dudu anakmu ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye pundi lho lah iki apa Abimanyu anakku cah bagus anakku ngger anakku Abimanyu ya mung kowe sing dadi kekuatan ning wong tuwa kaya aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu Abimanyu nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang ngabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe angka Wijaya Abimanyu anakku Kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang mawe doyo lawan si Abimanyu wekasan Wahyu ora bakal keliyo jernyatane Abimanyu ingkang mesti nuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarah ing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna inggih kula nyuwun mapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah kadah wadana lan nyuwun mapunten kalepatanipun anak kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo Kresna Abimanyu baliyo marang kasatriyan tetep ana kewajiban kasatriyan sira wis kasembadan kedunkan Wayu Cakranirat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar panjenengan wonten dawuh Werkudara nggih kowe keri kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngawarta wah Kresna kakangku arep menyang endi aku tak ngandani sombongku ndak kagol pikire bocah kae kok wis sepi. Waduh, piye ta iki sasi iki rong bayaran. Lah ya Suwita karo Pendhita kok ngerti-ngerti. Lah, lah. Oh. Lah kene Ndara Janaka kok runtuh-runtuh karo Ndara Abimanyu, sajake yang dadi Pendhita Ndara Abimanyu to. Mulai wae yo yo. Wonten maring adaw. Kowe tak kandhani ning aja kagol rasamu ya. Inggih. Madubronta kae mau sesinglone adimu Abimanyu. Lho,
menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa. Lah kuwi tegese kowe sing ora mawas. Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun nasih prana, ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesok yen dewa mudhunake kanugrahan, mbuh apa wujude jenenge apa ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira gayuh kanugrahan tak gayuke, tak paringke kowe ning aja cakraning rat. Kuwi pestine Abimanyu Samba. Di Sakai. Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone Bali nang Parang Garuda aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis winisik ana lelakon liyane ing magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkir iki. Gagal maning son, gagal maning. Ora nrimake Wayu Cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk paman Werkudara. Baliyo Cak Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking bukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung seru banget. Nia cangkemin duwer. Wah, ngeget geti. Anggere wis rampung rak senenge raja macam. Iya, Semar nggih. Pun paripurna cariyosipun den ya tumedhaing Wayu Cakrane rat diasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Wah. Alon bae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalindra. Ya, mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Ya. Purwa Madya Wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan mlayu wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Petruk anake Gareng putune Bagong putune Petruk putune Gareng anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten ya Semar
Sak pengger kula mugi-mugi mriki tansah pinayunganing katentreman kinayoman ing karaharjan kerukunan Bagas Kewarasan napa sing dijongko isa kasembadan wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit enten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara. Yeah.
wong wong ramyang ningkang sasongko ku menyar siring mas mas murukeng langit suneng pura resnes Ilahi ngawi kena mastu purnomo sidem Awi kena mastu silat meringwang jagat karono siram tondo kawisi saning disono sono sinawung lang lopes dimasir tantun lambaing budo jinantur tutur katelo tulo tulat merat deng baratio minur sitong upama panamnis koro karono giltim yang jaman buruo Binarti tameng lalu tumang ke tegap wasanaling gubito Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung Sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo Berwakaning kundoli narik rututing boso Dungeng gunung musuroso ninaraso yokaraos Mulat cari rohang rosowani Ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarwe wis rinakup caing carita lo beci wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani panggelaran dinggen purwa surya tundra darum yang kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan kangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia Dadyo padang ingkutu-kutu walang atogo Buron mono miang buron toyo Dadyo beranaan tanpa wicalan Padang teramang adun hari sanggiwang rawi Ingkeng asamer bawani jagat Mungguing jagat petan tuk mungup-mungup Mungguing hangrani kukira barang merengangah Lamun keksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko Katur semu balak menan kering abang ismu jenar Kapar bawah nari sang iwang basonto Dan untuk katun ijo Royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Bujuin gunung kini melan gendanu kasih ring prabancono Lenggat, lenggut Nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dan ngusul lain kawlo dasi Dinrar sangupo yobugo Garap tegal sawai Anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samaneh ono pirembagan samarwangi Sangiwang kosoyo dangu saya inggil katon sunare jagat pus katon melok dening ing kebelan papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ono ing kemadani kekunging projo ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik marmung upaya garis 100 tan 2 kali 1000 tan jangkep 3
Kronogoro Ndorowati dumadi saking kula kula babanjaran. Singasapan tuya benawi tinampi ombak samudra pirang langut kang tanpa pagut. Pegating panikal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik sameneh kineping jurang corong kinepung guwa serung. Kinarja susuing peksilawet miyang sarang burung. Wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhan rembuyung royo-royo karang kitri. Ruwir-ruwir ning klapa pratandha bimi subur. Pasinten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung Lubanjengan hangerang sang langit linggak linggok lampahing toyo nyumijil saking sendang-sendang. Wening tirtane iline pinara para playune tinami waduk benendung-bendung. Kinarya hangreni sawah miyang pategalaning Narakisma. Wekel pangleng tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sowo. Sadaya tinanduran tanen tuwu kang ora kapitandya Bathari Sri Aglaring Pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Pategalan tunggu pulau wijeng kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukuran kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon aja kaya pitiwin sang-sang ngrembaka. Lamun janggler ing pangonan, lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Tatanana carane kandhang nganggo kinanjing palang. Lebet-lebet saking tindak durjana cuti, samya sayek seko kapti, akarya luhuring nusa, bangsa, tuwe negari Ndorowati. Wono kinimbangin gunung hanggung nekso merik lestari runtu murun terah tumerah sadaya dadi regu reganing kinungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma sampe-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ing jejiban inggih mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya. Ing ngrasa iki negari Ndorowati nalika semana ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukusé turta ado kuncarané. Turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta saraning adil projing Ndorowati menang ngucapna dosa namaning sanata. Dosoran yang sepuluh nama musmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Narayana. Nata lamun alindra guna ing aguna tan ngendhak gunaning jalma luhur datanan kulung kuli andhapan kasoring sesami yen to kinunggih garing jajahan luhuring prabon sadalu mangke tang pedhete pinunggal kang kawicarita risaja santuk marang mestinggil mlatu tulenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesupyana werna lemek babut permadani sinebaran sari sari kang asginanda pitulis sacebat kasturi dinayap sanggaring para bedha manggung tanggung japa paloro ing samya ngampil upacaraning prabon banyak dalan sawung galing kaco asti panggo kang samya rupa gila putra naring manyura kanan kiring kungas gantaning sanata pindha prayangan blabar dumuging pangoraan tembene kang muni ngastana sipat kamanungsane panjenengan sanghyang Bathara Wisnu angeja wantah binayang bayang sanggane Hapsara Hapsari saking kaswargan. Pepanggenggeng pasir baning para wadyabala para kawula, para nayaka menghampir mlebar yayah samudra dadan po tepi. Miwas sanggane para anung-anung tungguling mrejing Ndorowati. Ingkang sampun kemarin nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata metarangan. Sukut janggu teken dodo. Mabukuh susilastawa. Menika ta warnane putra nata ing Ndorowati, satra ing parang Garuda. Kekasih Raden Samba, Raden Kusuma Kilatmoko. Satriya beranjak pasemone receh pangandikane angudanasih
pengawak menjangan ketawang. Hanggung Mastuti lawan dawing teng Rama nalinduring Durawati. Mula dadal muka lamun tan sajenaket dening Sang Buminata ing Dwaraka. Sumambung pinggahipun. Senopati kegedhuk tetanggulane kewuh Projeng Durawati. Satra ing garpa ruji Raden Harya Setyaki, ya Singa Mulang Jaya, ya Tambak Yudha, ya Bima Kuntring, ya Wresniwira, ya Yuyudana. Satra Sakti Kalintang jayaning merang bebasan tinata mendhat jinara menter tinundak bengkung sinuduk utung. Mila tatamu kalamun dados bebetenging Projeng Dwaraka. Raden Harya Setyaki mengkraken Sang Nindya Mantri mungko marsaning raja ada daleming Widara Kandhang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresneng Kara ing jawiyandher mlebar sangganing para nayaka punggawa ing samya mangarsama jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan basala lebet kadang marasiba ing alun-alun hamblutak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imonti mongso labu baik megar pintu jamur barat di mongso rendeng tumbak yang rangap ya jati ngarangi mongso tigo orang diri manggero bidem permanem nanono banek yang malang alisik nadian kegodongan tanah ngubah samirono datan mampah kapal semong suaran yang pradunggo miwa pangli yang orang guno Dada sakuling manggih kawis tinggal sowanipun narindring Traju Trisno Kabernat Majaning Sanoto ing Durawati jejuluk Sanoto Prabu Stejo Bumo Narakasura Liwis nyoma buku madaning Datuloyo Dada saken kagat tinggalin noto ing Durawati Milo sikura medara pangandikan noto ing Dwaraka wau Dada aku mangguru jening pangandiko Sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ing dering kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang ngurbeng rat om
Setinon ning basa wakan busana maneka warna Sweteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Aung Ano Obrobra banyo kangso merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadit om om wimbo kekanda amre Tiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar
kongas mangkyo taracating plaja kawuryan wusunya ruri mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Koloti Duk Tidem Tandaning Duk mati Rupito Nimang sukmono madi niruwe ono sasmin taning sun jagat wasisaning ubodoro kakang pati udowo ayon dadyake kaget siro kakang pati udowo ing sun biji mangar somo kakang pati udowo nuni diwaji semban kulo gusti kulo ingkang sinuring doro pati wanter sabdo pangan dikopatu kuamiji dateng pisawanipun ingkang abdi pun pati udowo kepareng ingkang abdipun Pati Udawa cumadung dawuh diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negaring Durawati. Kakang Pati Udawa murutiyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ing karembet Kakang Pati Udawa diwaji semban kula. Menawi paduka ndangu bab tuturake ing praja Satya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Durawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiasingsun ora liwat pagaryan ingkang utama tindakna selawase Kakang Pati Udawa menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati ndadekake kaget penggalihku
ora pangling ingkang suwana ngabyantara ningsun iki kaya atmajaning ningsun setijo Bomo Narakasura anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa setijo Padharjo sakpraptani ronggir atmajaning ningsun Bomo Narakasura Nunamit pasang kali mantapi tina binengi lho duni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter angin patukan dangu dateng wiswanipun ingkang putra pun setijo tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula swanipun ingkang putra manggya widodoni sekolo namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Darawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna iya ya nggih ingsun tampa akarya bombong penggaling pun Rama ora liwat pengestuning pun Rama tampan ana kula setijo kula pundingga jimat paripindayan ning kasantosan paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama setijo Bomo Narakasura iya nunamit pasang Kalimantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisno ingkang rayeng parang garuda ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo kadangipun Kakang Yayi Sumboyo siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tompa karya bombong penggaling pun Kakang ing Traju Trisno ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sumbo lho nggih kula mundingga jimat paribendayan ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ngono ing Datriya Projing Darawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi Sumbo nyuwun pamunten nggih sarawipun anggir Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika anggir Setijo Bomo Narakasura berkah pengestunipun paman garba ruji widodoni ring sambi kula sowanipun ingkang putra namung parengu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman lo tampi dawa sami-sami mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning datulya negari Darawati nggih nggih paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Daraka nggih katuran karaharjan rawuhipun anggir Setijo Siwapati Udawa iki wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wapati Udawa nggih kula tampi dawah sami-sami mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah nggih anggir Setijo sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bomo Narakasura Wapati Udawa atmajaning sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Darawati sengkan-sengkan datanpa pepoyan sawaning Setijo marang Projing Darawati apa to kang dadi darunane kulub mono diage matura marang ngersaning wong atuwame ing Darawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Daraka nggir Setijo nunamin pasang Kalimantabit tinebining ladune dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadhak wilebat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah krana anggen kula sowan wonten negari Darawati mboten cecala ingkang saderengipun handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng darmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negari Traju Trisna sampun laturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama ya kula wis ndak tampa karya bombong penggaling pun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa sowan kula paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kaliyan gegembolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun sakmangke kula wantunaken badhe ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Darawati Setijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada majunggani rasowan nggir kula Narakasura
pun Rama Nedya ngangulungake jonggo nilingaken Karna nampa marang aturing atmajaku Raju Trisna Stija Bhoma Narakasura sampun dipun barengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan ngger kula Stija Bhoma Narakasura Handra ingkang puswita rum kasiling samirana mri sekar kadung kongas gandanyo Maweh raras Ernaning Dio punten Kanjeng Rama. Ing sepisan sawanipun ingkang putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula angge gadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Stija Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sak jawining negari Ndarawati sampun ngantos sakmangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang sami gantung madaning Datulaya Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah projing Ndaraka kasinggihan mekaten Krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putra pun Stija supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu peradah kula sampun gadhah pepinginan ingkang sakmangke kinarya saroranggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggaya Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wirasanipun ingkang putra pun Stija wonten negari Ndarawati menika wontena suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe hanggaya wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama Nite angin paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng bot repotipun ingkang putra pun Stija bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring angin kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Stija sowan ngersa paduka Kanjeng Rama Iwo dene sak mengke Kanjeng Rama mboten kepareng hambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Stija wontena suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa dene paduka Kanjeng Rama mboten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra
Rama Prabu. Kula nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula. Hangungkap dhateng kejatening raos kula, anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun Paduka Kanjeng Rama. Jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stija Bhuma Narakasura menika putranipun Nalindring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Namung kula nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados putra panjenengan. Selaminipun Stija menika dados atmajanipun Nalindring Darawati pangraos kula. Kula menika kados dene dipun kiwakaken. Kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawa sababipun dene kula maturing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kula warga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kula warga ketitik. Pendak-pendak Paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban Paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika. Nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa. Bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken. Nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan Paduka Kanjeng Rama, kula nyuwun dhateng jenengipun Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat. Nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika. Nanging Paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten Paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Stija panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah kanthi pawadan Stija ngreksa asmaning ramamu ing Darawati kowe ngalao. Tembung atur menika sampun wong salwangsul kula tampi. Tembung mekaten menika sampun wong salwangsul kula raosaken. Ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca. Jebul wong ngalah menika mboten kepenak. Raos kula kados dipun raosi dening para kawula. Jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sanggaring para kawula sak negari Traju Trisna. Stija kaya anak ratu Darawati ning ora tau ditengenake dening wong tuane, ora tau dibelani dening wong tuane. Gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa. Gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa. Menika kula ngantos mireng piyambak. Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson, tumuntun sak mangke kula wantun dhateng Paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun. Menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma Paduka Kanjeng Rama Prabu Darawati. Mila Rama, rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih Paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng putri putipun ingkang putra ing Traju Trisna pun Stija supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati. Paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Stija Bhuma Narakasura. Nuwun sewu nggih. Angger Stija, paman Garbarji wonten dawuh. Sampun ngantos Paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama. Nuwun pangapunten. Ingkang Rama menika Nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula. Antawisipun kewajiban lan kula warga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kula warga. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban. Nuwun sewu paman. Menika perkawis kula warga. Perkarane wong tuwa karo anak, kula nuwun sewu. Nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ora iso ngrasake dadi Stija. Kula menika anak Darawati. Leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki, kewajiban karo kula warga menika dipun ruminaken kewajiban. Ning nuwun sewu, menapa menika kewajibanipun Nata Darawati gayuhke wahyu para Pandhawa.
budidaya nggayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa. Sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Drowati. Nek kaya ngoten niku kula tak takon, kewajiban apa pancen rasa tresna? Kula nuwun pamunten. Kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama. Anggenipun netepi minangka dados nalindring Drowati ngesui dhateng sanggyaning para kawula dasih. Sampeyan ora usah golek perkara. Sampeyan mboten usah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Drowati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembulaning ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani Stija anggenipun gayuh Wahyu Senopati. Lho nuwun pamunten. Menika mangke menawi jengantika mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Anggir Stija. Menika mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan upami ya kedadosan mekaten pancen wis kula jarak pancen wis kula dadaki menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Prestija. Kula nuwun sewu, sesuk kapan meneh kula kudu ngalah, ping pira meneh kula kudu ngawon, ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa mergo kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula. Ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula. Niku kula sing ora trima, Paman. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak melu-melu perkara iki, men tutuk apa kang dadi atur Stija. Stija wonten timbalan. Moro gake terusno. Kepiye mungguh karepmu? Nggih, mboten badhe kata-kata ngaliangin kula mun jatur. Namung sak mangke menawi jengantiku Kanjeng Rama kersa ndombani lampahipun ingkang putrapun Stija anggenipun gayuh Wahyu Senopati, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmaning pun tiyang sepuh. Nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lelamisan tegesipun paring dawuh dumbani dhateng ingkang putra, nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengandika Kanjeng Rama dumbani dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu, sampun boten wonten tabetipun antaisipun anak karo wong tuwa. Sampun boten wonten tabetipun antaisipun kula menika Nalindra Tradu Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe. Tegese madeg dhewe-dhewe, Tradu Trisna madeg dhewe, Drowati madeg dhewe, ora ana antaraning wong tuwa karo anak. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Etro kocak ngundarandir hidupnya mangolon coko wadah nani rombranang ing hong Stija kelunten timbalan ing adau. Upama aku meneh wangsulan kelawan sira kulup mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nonteki. Mergo nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener. Lan bener tu meraping para Pandhawa, lan bener tu meraping bebrayan, sarta bener tu meraping kewajiban ingkang gak sangkul. Bareng sira kurup matur ingkang kaya mengkono. Tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu. Nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggonmu nggayuh Wahyu Senopati. Mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu, marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa. Mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa, ya mung duduke dalane wae. Dalan lan cara nggone wong mbayuh kanugrahan. Ewadene wong tuamu mbok anggap luput mangsa boronga ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Mbok menawa sarana ku bisa nyuntak marang gegembolaning rasamu mau, lega atimu. Nanging sawise kowe lega kulup Stija, mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu ing Drowati. Nadyan bebasan nyerwete kaya badhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu ing Drowati. Nanging Drowati Drowati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning Drowati Stija.
Baturi Embut Purwodusina. Tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama. Paman, sampean pun tumut-tumut perkara niki. Niki perkara kula warga. Nek sampean melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijo nek pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke. Badine tepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun Setijo Bumonoro Kasuro. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok lorek Ratu Ndorowati. Toto lahir sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Setijo menika putrane Nata Ndorowati. Gunane apa kula urip nang alam padang? Jaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Setijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah munggu ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat eseming rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku miteraning ngasto ngong kangku miteraning ngasto aneng ngasto ngong jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Setijo tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau nggir perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen aja agahan nindakake suwi.